Anak Prabu Baladewa kersa maringaken ngampil wujudipun senjata Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara nggih. Setyaki. Setyaki, si Adi aja turu. Iki rembug wigati. Setyaki melek mripatmu. Pati dari kamu. Lho piye kae? Hei. Iki aku dadi kowe nglarak mlosor karo Brahmadura. Hei. Setyaki mandeka, Setyaki lereno, Setyaki. Hui. Wah edan. Wisata kae piye wisata? Waduh. Mriko kados pundi? Lah kok malah dados geger kawonten Murjani kare Pandura. Maju. Langlenging priya mangungkung. Kata wangan sumu endas kapok pritan lemot kabyar saning orojit aram rembing driyana nawung kakuwung jewang wisesa ya jagat pangestu karo wayah tur jagat patindra jala dewaku wisata hei wong Kendhawa timbali wong tuwa meneng wae nuwun pangapunten ngapunten. Wah. Ngapunten Rama Prabu. Kula ketileman iki apa? Keturun. Tak dangu, melek. Janji meneh. Coplok bayarmu. Waduh ampun. Ampun Rama, ampun. Sapa iki sing sowan iki? Dun. Sing sowan iki sapa? Napa panjenengan menika mboten saged ningali? Ora iso ningali matamu kuwi. Aku tak takon karo kowe, aku ki nodi kowe, ngetes kowe. Mergo mripatmu sing ngantuk ki mripatmu. Sapa iki sing sowan? Iki mriku pun Yayi Gatotkaca. Bageke. Lho, prayoganipun panjenengan rumiyin. Wong Nalendran. Bageke. Nggih. Adikku bocah bagus pringgondani. Padha kanthi harja sak praptane si Adi Gatotkaca. Gunamit pasang Limantabi. Kakang Mas Wisata. Jeneng andika Kakang Mas iniku nimbali sowanipun ingkang rayipun Gatotkaca. Wilujeng sowan kula mboten manggelangan setunggal punapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Yayi Gatotkaca ya. Tak tampa ora maksudipun Kakang tampan ngono Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi. Sapa kae mburine kae sapa? Nun. Mburine Gatotkaca kuwi sapa? Sinten ngene kok? Poniran apa sih? Poniran. Pamanmu Garbaruci. Walah, Paman Setyajit. Setyaki. Iki. Kok iso Setyajit iki saka endi? Kula kemutan asmanipun bapakne kok ya. Kula nek nyeluk nika nggih ngangge jenenge bapakne.
Paman Setyaki wilujeng. Angger wisata iki wilujeng kere. Sowan kula wilujeng iman. Bekti kula katurut kula tampi dawas sami-sami. Gatotkaca wonten timbalan. Padha prayoga sowanmu. Wilujeng sowan kula wa Prabu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Sandawa padha. Yo tak tampa ora ale pangestu Wak Ming Mandura Wetamanono. Sampun sanget anggen kawula pundi. Nek ngaten panjenengan wau dereng bageke menenga cangkemmu menenga. Ora praguta ora anakku dhewe rumangsaku padha-padha le nyelelek. Rumangsaku Mandura mbasan tak cekel. Beda adoh pernatane karo nalikane Sawarga Prabu Basudewa ingkang nyepeng kebawat keprintah negara Mandura. Kabeh nayakane duting celelek, du biayaan. Nyun mangapunten. Celelek ele kalih. Ampun namung setunggal. Lah iya. Gatotkaca prayogane sowanmu ana ngersaning Wak Ming Mandura. Sampun boten gerang prayogi. Setyaki padha slamet. Koko Prabu wilujeng. Yo. Gatotkaca wonten timbalan. Ana wigati apa sowan ning Prajanegara Mandura? Apa pancen saka karepanmu pribadi? Apa pancen kowe diutus dening watamu para Pandhawa? Wa Prabu. Mungkin dados lingkamuningan sawanipun ingkang putring Pringgondani. Namung nuwuni dhateng menapa ingkang dados sawuhipun Kanjeng Wa Prabu Puntadewi Ngamarta. Awit samangke wonten Prajanegari Ngamarta nedheng geger kawontenanipun. Rikala semanten dedreg matering pasewakan pirebabipun negari Ngamarta ingkang taman pagebluk negari Ngamarta ingkang gagal panen awit dipun tilar dening Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga. Tumrin aku semanten Kanjeng Wa Prabu ing Durawati alampah semedi wekasan pikantuk sasmistaning dewa bilih waliyaning praja negari Ngamarta sarta kunduripun Hyang Pikulun Bathari Sri Mrangga Dewaning Buga saged kasembatan menawi negari Ngamarta tinunggun pusaka negari Mandura ingkang sepisan inggih menika pun Kyai Alugara lajeng ingkang angka kalih inggih menika pun Kyai Nenggala menika samangketa kaboyong wonten praja negari ing Ngamarta pramila sewu-sewu kelepatanipun ingkang putring Pringgondani kula Tandawatana kula namung nuwun dhateng menapa ingkang dados dawuhipun tiyang sepuh kula para Pandhawa Lilan ana suka lan penggalih paduka Kanjeng Prabu Baladewa samangke kestuwa maringaken wujudipun senjata pusaka paduka Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara Wa Prabu Baladewa. Kadatrisang kapirang uri nangkul kinambet kempet dosang retnaning bawana. Wah, latala. Ya jagat pangestu para ayah para jagat Gatotkaca. Wonten timbalan. Ya tak sembadani sing dadi penjangane kadang-kadangku para Pandhawa. Ya mung aku ya Wak Ming Mandura kok ya ora dikabari wingi-wingi. Yayi Prabu Puntadewa ora paring cecala kesaning Wak Ming Mandura wingi-wingi kena ngapa? Jalaran para Pandhawa bingung. Tiyang sepuh kula para Punden Pandhawa bingung. Awit mboten namung negari Ngamarta ingkang taman pagebluk gagal panen awit dipun tilar. Dipun oncati saking Hyang Pandya. Inggih menika Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga. Kejawi saking menika ugi Paman Wragil. Inggih Paman Sedewa sak mangke nandhang gerah. Kamangka ingkang dados inggih menika taliasipun para Pandhawa ngibaratipun wahyu ketentreman menika mapan wonten anggaripun Paman Sedewa. Lho. Yayi Sedewa ing bumi Talun uga nandhang gerah. Mekaten. Wah lah ya wis. Yen mangkono ora sasuwe-suwe Gatotkaca digelak wanci gege mangsane. Wektu dina iki derekno Wak Ming Mandura budal ning negara Ngamarta masrake wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Anak Prabu mengke riyen kula ingkang sowan Anak Prabu.
carita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajeping madu sarining tawang. Susu angin ngendi nggone ngebol. Yo jagat pangestu ngoro. Bopol Durna rawuh wonten Praja Negari Mandura damel kaget sotanipun ingkang putra pun Baladewa. Buwerban. Oh, inggih anak Prabu. Kepareng kula nun amit pasang Kalimantape tinabena ngeladuni dumawing tawang tewang linepatna ing tolak manu nggih. Ingkang bapa ing saka lima ingkang sowan. Bapa Dura iki. Nggih. Lha nuwun sewu. Iki kaya putuku Gatotkaca ingkang sowan ning Praja Negara. Ing Mandura. Eyang Dura iki kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Karo sapa Gatotkaca? Dipun dhiraken dening Paman ing Garbaruji. Sapa kuwi? Paman Setyaki. Waduh. Kenging napa sajak pucet pasoyanipun. Ora apa-apa Gatotkaca, ora apa-apa. Bobotun wonten wigatos menapa? Tekon janur Gunung Katingaret. Mboten adat sabenipun paduka menika rawuh wonten Praja Negari Mandura. Oh, mugi dados ning kawuningan nggih. Sawanipun ingkang bapa ing saka lima menika sepisan kula tetinju dumateng kawijinan paduka anak Prabu Baladewa. Menika ingkang sepisan. Nggih, ngaturaken panuwun. Dungkap ingkang angka kalih. Sawanipun ingkang bapa ing saka lima menika kula menika badhe ngebon-bon enjang jejawasanten, teges kula badhe grimis utawi tembung. Pangsalipun menika kula badhe ngemis wonten ngersane paduka anak Prabu Baladewa. Lho. Badhe nyuwun senjata pitulunganipun ingkang putra wonten wigatos menapa pembenan? Oh. Nuwun sewu karo dados ing kawuningan. Negari Ngastina menika sampun wonten Tigang Candra menika ketaman pagebluk. Kamangka bisaning wali Nirmala Temajati Jati Temamulya. Menawi mboten ketang tigang kedheping paningal negari Ngastina katenggan wujudipun inggih menika pusaka negari ing Mandura. Inggih menika pun Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Pramila nggih mugi dados ning kawuningan. Sumaneng kula namung badhe nyuwun lila suka penggalih paduka anak Prabu Baladewa kersa maringaken ngampil wujudipun senjata Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara nggih. Sri Baladewa Narapati tuwinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira. Oh, ya jagat pangestu ngoro. Perban kula wonten dawuh. Nuwun sewu mboten kateges kula menika nampik dumateng mriki nggih dados ngendikanipun Penemban Durna. Nanging lho Setyaki. Setyaki, siadi aja turu. Iki rembug wigati. Setyaki melek mripatmu. Pati dari kamu. Lho piye kae? Hei! Hei! Anus maring jajalan sane baru bilang Setyaki. Setyaki lak dadi kowe nglarak mlosor karo Penemban Durna. Hei! Setyaki mandeka. Setyaki lereno. Setyaki. Woi. Wah edan. Wisata kae piye wisata? Waduh. Mriko kados pundi? Lah kok malah dados geger kawonten Praja Negari Mandura. Maju. Nggih.
Aman apa wartaning dodolan ning dalan akeh wong ati mati keneng apa den kane kaya suta jansa prapteng gigir sukmanya ilang raganya terus krinting keparat Setyaki wani mulasara karo guruku ya Bapa Durna. Ayo Kartomarma apa apamu? Kowe ngendangi palaran kok kaya wong unduh-unduh. Oh, bangsat elek ngece karo aku. Kowe wani mulasara karo Bapa Durna padha karo kowe kudu wani tanggung jawab karo Kartomarma. Kowe arep ngopo? Arep mbelani gurumu. Mergo gurumu kae pakartine mulang sarak wani ngelek-elek asmaning Koko Prabu Baladewa. Oh, parat. Yo, lena pangendamu tebiak dadamu ning kene marganing matimu. Singalena prapteng lalis Kartomarma.
Oh. Hot. Oh, candian sih. Oh, hot. Oh. Oh, hot. Oh, ayah. Oh. Ah, hot. Oh. Oh, hot. Oh, ah. Hot. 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 Oh. Oh, yang dasku. Hot. Dar. Hot. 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 Oh, hot. Hot. Ah, hot. Hot. Wah, ada. Aduh ya. Oh, ah. Wah, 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 wah. Wah. Waduh. Wah. Oh. Asli. Hut. Ah. Loh. Ora apa-apa iki. Oh. Ah. Hut. Hut. Oh, hut. Wah. Hut. Ah. Hut. Oh, ah. Wah. Wah, hut. Hos. Hut. Oh, ayo. Ah, lo di mau. Oh, hut. Wah. Fabio. Ayo. Wah. Hut. Ah. Hut. Ah. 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 Hut. Hut. Ah. Oh. Hut. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Dharma Wisata ndasmu.
Wisata, Pak. Pancen kepara nyata. Wah. Aku ora nrimake Bapa Dara dipulasara karo pamanmu Setyaki. Ya maju. Iki anak Mandura. Iki anak Mandura ora-orane wedi karo diapurmu. Wah. Oh, anak Mandura kok atos men. Biasane wis ndledek. Aduh. Wah. Ha, waduh. Hut. Oh. Iki aja bingungke sing bedhug. Ambuh. Oh lah karang ora dipaket ya maju liyane. Lingga. Setyaki Lingga. Lingga. Ora melek matamu kok piye? Oh iya ya. Citraksa apa apamu? Kowe arep wani karo Citraksa? Kowe arep wani karo Pangeran Patinegara Ngastina? Kok sing mangkat kowe dudu Citraksi? Citraksi wayange ora ana. Anane Citraksa. Bedane kowe karo Citraksi apa? Iki lho nggon siname iki nek ora enek siname iki Citraksa. Malah edukasi. Ayo aja dapurmu sing mungsuh Citraksa. Aja kowe sing mungsuh Pangeran Patinegara Ngastina sing paling digdaya ngungkuli pil. Pil. Cekel BNN ngono. Cekel genti. Setyaki. Citraksa apamu? Tak takon karo kowe. Piye? Kowe maju perangi maem pira? Maem pira tegese? Kowe nguntal pira? Bu. Omongan karo wong rada ora genep ujen angel. Gatotkaca kon rene. Piye? Gatotkaca pringgondani kon rene. Yo. Ger. Kula paman dipun atur tindak mriku. Kelan sinten? Kalan Kang Wo. Kang Wo sinten? Wa Citraksa ngono. Wa Citraksa. Piye, Man? Kan pecah ndase napa? Aja. Nah, iki anakku sing bagus dhewe. Ana wayang kok apike kaya ngene. Ana gapit mlebek ya. Papare fiber. Fiber nggih kajeng nggih. Siwa Citraksa. Gatotkaca ya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe nggawa Gatot Jatayu apa? Napa? Kae sing ngono kae. Nika dolop kula. Apik. Apik Gatotkaca, apik. Mboten nenten liyane satriya sing didolop ngoten niku. Mang Tumbas. Gah. Ayo ngadeg. Ndang ngadeg. Kula mriku ngajeni kalian sampean. Ora ana jeneng ngajeni jroning paperangan. Ayo ngadeg. Ngadeg. Pun ket wau. Kowe arep ndagel kowe. Kowe arep ndagel kowe. Kowe arep ndagel. Kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar kowe. Ayo ngadeg. Sing ngakon ngapurancang sapa? Ayo. Malang krek.
Saiki neng kene aku apa kowe sing mati? Aku apa kowe? Kowe apa aku? Mestine sampeyan. Iya. Piye jare wong perang kok? Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Saiki nek pancen kowe nyata jare kowe mau ngabekti karo pamuwamu Citraksa. Ayo. Ayo Ndeprok. Ayo Ndeprok. Mau jare kan ngadeg. Ndeprok. Nggih. Tak piting cengelmu kowe. Rumangsane. Wong kaya ngene kok ngentek-entek. Wong kaya ngene kok ngentek-enteki prajurit Kurawa. Rumangsane wong kaya ngene kok mengabrakan wujudmu kok seneng-aneh kaya ngono. Ayo. Nek pancen kowe satriya, tangi ya. Aja nglumpruk kaya bocah cilik. Aja kaya cacing kepanasan. Aja kaya tikus pangan ula. Ayo. Ayo tangi ya kowe. Tangi ya. Nek wis tak piting cekelmu kaya ngene iki, apa kelakon iso ngalahke Kurawa? Ayo. Tangi ya. Anu Gatotkaca. Wonten dawuh kok. Sesuk dolane nggone pamanmu ya. Oh iya. Aku wis kangen suwe ora nyate karo kowe Gatotkaca. Ih, ngestaken dawuh. Lah badhe ngejak nyate teng pundi? Sak-sake terminal awas ya oke Gatotkaca. Ayo. Malesa. Anggepe Citraksa ora wedi karo Gatotkaca kene apa piye? Piye? Malesa, bocah kurang ajar kowe. Bocah kurang ajar kowe. Ayo Malesa. Tangi ya nek anake arembit tangi ya. Gatotkaca. Sesuk dolanene pun wae ya. Ya Gatotkaca ya. Wangsulan to, wangsulan. Nggih, Paman. Anu Pakde didepokke, didepo. Sampeyan mriku tesih dolanan kaya ngeten. 50 wae ora apa-apa. Pakde didepokke. Ya depo. Ayo. Malesa kowe. Apa anggepmu? Apa anggepmu Citraksa ora wedi karo Gatotkaca? Apa anggepmu? Apa anggepmu Pakdemu ora wedi karo diapormu? Nekmu anake Werkudara ke pira bah? Setiaki. Aja dipidak. Kuwi nggonku siji-sijine. Aja dipidak Setiaki. Iyang. Setiaki aja dipidak lho. Iki bar dioperasi kari siji. Kari siji ora urusan. Kowe ngantemi Angger Gatotkaca. Kowe kudu wani nanggung perkarane. Setiaki minta maaf. Tak baleni ora? Iya Setiaki ora. Ora tak baleni Setiaki. Ora tak baleni. Tak baleni apa ora? Ora tak baleni. Tak baleni apa ora? Tak baleni anu. Tak baleni apa ora? Ora Setiaki ora. Sumpah. Demi apa? Demi Allah. Tenan ora arep tak baleni. Ora. Ora arep tak baleni, ngrombong melu Setiaki. Oke. Kowe janji ora gelem ngantemi Durmagati. Setiaki. Nggih. Kae kancaku. Arep kancamu kae. Kowe tak ngapura, kowe ora tak burasara, ora tak pateni. Waton kowe gelem ngantem Durmagati. Setiaki. Kae. Tak maske saka mburimu pas. Janji kowe ora wani ngantemi Durmagati. Balang batako raimu. Waduh. Ngrekoso iki.
Masa aku kan ngantemi kancaku dhewe, mana tahan. Hop. Ngopo, Cik? Ora sah ngopak-ngopo kowe ya. Neng kene aku apa Durma Gati sing mati. Lho kowe iki ngopo, Cik? Kowe iki kancaku Cik, kowe kok arep mateni aku iki kalepmu kepiye? Kae lho Gatotkaca Setyaki. Wicata kae diundulke kok malah diam. Kowe meneng. Kowe meneng kowe. Yung. Kowe meneng. Tolong kaki saya sakit. Kau diam. Kowe ngopo to, Cik? Kowe ngopo, Cik? Aku balamu kalih tantem iki kalepmu kepiye? Iki sing ngakon. Iki sing ngakon Setyaki. Hah? Iki sing ngakon Setyaki. Nek aku ora ngantemi kowe. Jare aku arep dibandem. Batakora iku. Walah kone Setyaki to. Lah rak apa? Kowe iki aja seru-seru sing ngomong ki. Kowe iki aja seru-seru, goblok banget. Goblok banget. Aku lek ngomong klesak-klesik, kowe malah bengok-bengok. Walah, mbok ya omong mau-mau. Mbok ya omong mau-mau nek kowe ngalep ngantemi aku ki mergo dikon Setyaki. Lah mong kali omong lho. Ming kali omong kok apa angele? Ming kali ngantemi dul monggo. Nyakon temen nyonya. Ini aku ngantem. Dikon Setyaki to. Mbangane kowe babak bundas laimu. Gage iki antemen, temen. Iki antemen. Malah cemaput dhewe kok karepe piye? Wo lah cembalangan Setyaki iki. Lho. Plipon iki paman cengkune. Cuni, kula Kakang Durna. Sampeyan ora usah melu-melu. Oh, niku anak-anak kula, putu-putu kula. Do angel kandan-kandanane. Kersane Kakang Durna. Pun Bapak Durna. Menika Bapak Durna, Bapak Guru. Pendhita ing Sukalima. Oh, rawe-rawe rantes malang-malang putung parah. Kaya arep melu-melu kan. Walah. Bapak Durna. Sampeyan menika piyai sepuh kula ajeni, kula ngurmati. Lah kok malah sajak sampeyan damel bubutek banyu bening kawonten wonten Praja Kali Mandura. Nata Mandura piyambak ingkang majeng Bapak. Aja mung bayi-bayi. Geranganmu sisan. Oh, kon tekan kene. Gatotkaca Setyaki kuwi gerangane kuwi. Wisata kon tekan kene kuwi. Tekano kene. Ora-orane kowe kuat nadhahi pusakane Begawan Durna aran Kyai Jondamane. Ayo tekano kene.
Sritina ning pasewaken. Ayo rebabe ayo. Busana maneka warna kleru. Nggih. Warna Bawaduna. Hop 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 cah hop. Sampeyan niku tiyang sepuh napa bocah? Kan sampeyan niku piyai sepuh napa sampeyan mriku tasih lare? Nun. Sampeyan menika wong tuwa apa bocah? Nun. Astagfirullah. Bawaduna. Kula wonten dawuh. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Nun. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Nun, asu iki. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Anu, kula wong tuwa nggih. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa, estu ngapunten kula niki wong tuwa. Sampeyan wong tuwa? Nggih. Nek sampeyan wong tuwa kudu sampeyan iso mikir. Ora sak nggon-nggon iso nggo geger. Ora sak nggon-nggon iso nggo perang. Nggih, nggih. Nggih, ngapunten kene. Gedhe gerang jembuten ora iso mikir. Nggih, nggih. Nyuwun pangapunten. Aku omong apa nyatane? Ora sah hae. Tendangi dhewe-dhewe. Nggih. Pun enggak. Mang tendang mawon. Sampeyan bali. Nggih. Sampeyan kundur. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sampeyan kundur. Nggih. Kondur. Nggih, kondur.